koncoku kok. Maksudnya ono bintang tamu meneh. Sapa? Mbak Anu Genduk Niken Salindri. Wah. Iki bibitan. Iki sok ben sing arep merajai panggung iki ya iki. Oh iya. Yeh, ijen. Agek bocah kelas 5 SD ning. Wah, suara kelambine karo nyawaku larang kelambine kowe. Waduh. Ya ora aku. Kowe. Kae tenang kae, kae bandule HP karo HP ku larang bandule. Waduh. Ken. Kendo. Ken. Ya. Ya. Ayo koncon neng gisik gembira alerap lerap. Sebab mas. Ayo kami bersebar di bawah demi sesuatu kemenangan yang tercapai. Ye, Bidujeng dalun duk Niken Salindri. Dalu Om Kangkong. Ye, pripun kabare sae nggih? Inje pangestune panjenengan kula sehat selamat. Pripun pawartosipun panjenengan? Ugi mengaten Nduk Cahyu. Waras nggih? Waras sehat walafiat lahir batin. Alhamdulillah. Saged pinanggih wonten ing dalemipun Bapak Jasmadi. Bapak Jasmadi. Kanthi bagas kewarasan. Nggih. Panjenengan tinimbalan kula nggih tinimbalan dening panjenengane Pak Jasmadi iso ketemu ning panggung guyon gojek bebarengan ya Nduk ya. Nggih Om Kangkong. Ya sak bisa-bisa bisa dadi slono nyenengke sing kepareng mirsani utamane nyenengke sing kagungan dalem. Nggih Om Kangkong leres-leres. Mila niku sak semaksimal mungkin anggen kula panjenengan nyambut damel dalem menika dipol-polke los ora rewel nyenengke kelaman para warga masyarakat. Siap. Heeh. Nyenengke atine wong liya kuwi padha karo ngibadah. Ngibadah. Ngibadah, nggih to. Wong gawe seneng dana rasa kaya dene Pak Jasmadi iki ya ngibadah. Nggih. Nang gak wayang kencengenge wong akeh nyenengke wong pirang-pirang. Nggih, wiwit kula kelas 1 nganti ngantos kelas 5 SD niku panjenengan niku kula tingali. Wah, yang jenengan niku tasik enom. Dah lah ya. Beh, aku tasik sepuan Pak Sukron, Pak Sakron. Nggih, nek nika lak bapak kula. Abah Sukron nika, nggih ta, Om? Nggih. Nggih. Sedaya menika lak sing penting atine ayem, atine tentrem kuwi awet enom. Enek perkara asa pikir nemen-nemen, bakune santai wae, slow mulu awet enom. Aku arep golek wayangan liya. Aku ning kene dianggep ra ono iki rumangsane. Lah deston kangenku karo anak wedok lho. Kangen ya kangen kancane iki ya diitung. Lah niku kok wonten anoman munggah to, Om? Lah. Gareng niku nduk senes anoman. Lah putih-putih kados anoman e. Anoman kae diobong iki gareng iki dipanggang. Omongane iki ora penak. Lah sampean lho lek gareng kok nyamene metu. Lah lho pancen putih-putih yamene iki kudune anoman lho. Lho, iya gareng nyamene metu wong caire ya yamene iki kok. Oh lho kok bocah iki bar dileme kowe tak lem wis setinggi langit lho. Ya karepe genduk niki Salendri iki garenge metune pas panci goro-goro bengi ngono ta Nduk. Lah ngono nggih. Eh kowe seneng to yen aku dicoplok separo iki? Seneng lah. Lho kok seneng piye? Lah sampean duwe apa-apaku kok. Lah sampean apa-apaku? Oh. Ha iya. Lah iya. Aku kok ya maido anake wong iki ngopo to jane? Rambute sampean iki kok lemes ngono kuwi to. Sing nek topine sampean iki kok lemes jane kena apa to? Iki sesuai dengan usia. Heeh. Oh. Rikala aku senom-nom kaya kanca-kanca yoga kuwi mone ya ngene. Oh, ngono, jeprak ngono. Ah, bareng saiki iki wis usia lanjut ya ya gelem ra gelem kudu ngene iki. Kuwi pralambange pari ya, Mas. Wis menunduk saya tua kudu saya menunduk. Saya menunduk saya isi. Ora sesungah-sesungaran. Ngono. Sesungah-sesungaran ya apa? Lah ngene iki lho. Ora ngerti. Bocah saiki kok
sesungah-sesungaran ora ngerti tegese. Kowe iki percuma kok. Wah, kowe ora mudeng sesungah. Ndak mudeng wong aku di kelas 5. Ah, kudune ning pelajaran ning sekolahan ki ana sesungah-sesungaran ora ngerti kandhanono ki. Kandhanono, Mas. Heh, kandhanono. Ya ora sing takon sampean no sing genane. Aku yo wong maton muni kok. Yo tegese sesungah-sesungaran ki omong sing ngaya wara sing sombong yang cara saiki. Oh, ngono kuwi ya. Oh, nggih niki acaranipun apa Om Kangko? Anu, manten nggih. Hah? Manten. Manten. Oh, manten. Nggih, manten. Sing dadi manten Mas Dimas kalian Mbak Anu. Sinten? Mbak Rahajeng. Mbak Rahajeng. Nggih niki nggih didongakne nggih matur suwun kagem Bapak Jamirin. Jasmadi kok Jamirin? Jasmadi kalian. Eh, jan iki kowe megokmu kebacut. Mau Jasmadi nek Jasudan iki se- kok Jami. Kok apal iki jene to? Ngene ya ora ana Jasmadi kok Jamirin. Wong aku ora apal ora maca undangan aku. Lah makane ya diapalke wong Jasmadi. Jasmadi. Dadi Jasudan lho ya. Mosok meneh Jasudan. Ah dipane Jamirin mau ngopo? Piye-piye ke? Nggih matur suwun kagem Pak Jasmadi kalian Ibu Wahyu sinten? Ibu Wahyu Yakun. Payukun. Nggih sampun nimbali kula kalian Om Kangko sak rombongan. Mugi-mugi Pak Jasmadi kalian Ibu Wahyu Kun nggih mugi-mugi dipun paringi sehat kewarasan, panjang umur, rezekine kathah barokah gemari pahlaw jinawi. Iki ya didongakne karo kedua temanten, Mas Dimas karo Mbak Raharjeng. Mbak Raharjeng mugi-mugi dipun paringi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diberi momongan sing ayune kaya aku, pintere kaya aku, kinuk-kinuk kaya aku. Amin ya rabbal alamin. Ki sing paling penting muga-muga mantene kuwi dipun paringi rahmate Gusti Allah. Sampeyan mesti rang mudeng rahmat. Aku ora ngerti rahmat wong aku tekoi rahmat wis mulih kok. Lah mau anggit ki rahmat bakul pentol ngono. Lah rahmat ki apa? Rahmat kuwi kasih sayangi Gusti Allah. Nah, selalu dilindungi, diberkahi karo Gusti Allah. Iya, yes. Pinter. Ya iki, pinter nah aku. Dongane bocah ngene iki. Iki bocah sing urung kakean dosa. Kuwi mandi mergo sing urung kakean dosa. Iki yang sing kebak dosa ngene iki. Masa ngono kuwi ra mandi iki cilik lho iki. Dongane ra mandi bali ning awake dadi lemune kok ngono kuwi. Mbak Deni iki jek cilik lho, iki jek paut lho Mbak Deni iki. Oh iya ta? Iya. Oh longgor. Heeh, longgor awake gedhe. Paut iki. Ngomongi awake kayane mangantong prapatan malih awake kaya ngono kuwi. Aku ra melu-melu. Aku ra melu-melu. Kowe anggere Deni nesu kowe diangkremi netes kowe. Diangkremmu. Monggo sono. Eh, matur Pak Kangko. Nggih. Kowe ditimbali Pak Kangko iku ono apa matur? Oh, niki kula dikengken apa Om Kangko? Ya nembang to, Nduk. Mosok nang kene drep wah bocah. Nembang ta tembangan minangkane pamundhut. Nembang sing menungso ora mudeng. Mending nembang sing lagu kurung diciptakne ya wis. Ha ya ora iso no urung diciptake kok. Oh, iya. Nembang apa sing apik? Kanggo manten kena, kanggo sing rawuh bengi iki ya kena. Niku mawon. Imbang ana katresnanku mawon. Wah iya. Peh jan luar biasa ya Mak De ya. Masyarakate kene peh aku mau mudhuk teko mobil Om. Bayuh wonten, peh seneng banget kula teng mriki. Dikawal kalih bapak-bapak. Kowe dikawal. Sampai teko pondokan, sampai teko lokasi niku dikawal. Kak kula matur suwun nggih Pak sampun ngawal kula dadene bapake muni ngeten. Lah kula wau mboten ngawal jenengan iki Mbak. Lah terus napa Pak ngono. Kula badhe nyuwun duwike sosis niku wau dereng dibayar ngoten nek bapake wau. Lah ki tuku ramuk bayar ki ditotke ya. Lah pripun ha duwike kurang lunas lho Pak. Terus gimana aku ya dijak foto-foto karo ibu-ibu karo mbak-mbak nek kono ya karo takjak kenalan. Weh jenenge apik-apik ya. Oh sapa? Poniem, Poniren, Ponijem. Poni apa ngono pokoke. Wah, jenenge apik-apik ya. Kuwi lho, kuwi berarti jenenge wong sing usiane di atas 50 tahun biasa. Lawas. Lawas. Kuwi produk lawas ya ngono kuwi. Produk anyar ya kaya kowe iki gethuk lindri iki. Dimas Niken Salindri, gak pake gethuk lindri.
Saman ki ngetarani lek ibuku bakal gethok nek sam nek pasar. Iki aku wegah iki pomo aku sebaraan kon ngepek iki wegah Mas. Lah ngopo? Lah ngopo lho? Aku kan wis ayu. Lagian lek aku mopek ya akune ya sing moh lho. Ya moh wong lagi sepasar mesti tak tinggal lunga kok. Lah ngopo? Apa ora modar ngurusi bocah sakmene iki? Iya. Tur mbak sik bocah Mas, ne omongane kok iso lunyu ngono ya Mas. Jul-jul. Jolane iki mboten kula kei oil lho kok iso lunyu ya? Lah iya kuwi lho, oil. Suarane tur ya apik. Suarane becik. Heeh. Nek jajal dites sik, apik tenan apa ora? Dibawani sike. Oh, nggih. Nggih no. Niki nggih nyuwun pangapunten amargi suara kula nggih radi serak. Tek koret-koret. Besok meneh yen suarane serak gulune tinggal omah. Lho terus orang gak endas ngono, orang gak gulul ya ondek, kayak ondel-ondel. Apapun yang terjadi karo kowe diteni piyai kene. Oh. Niki napa apa bawane tok napa sampe bar lek umpami ngarepe tok niku 50.000. Lek setengah mawon, bawane mawon niku 150.000. Lek umpami sampe bar niku 200. Kowe iki sinden apa tukang pijet? Pokoknya sikil tok 50.000, tatangane 100, awak kabeh 150.000. Iya iki tukang pijet iki ngono kuwi iki ning nggon mall kae. Aku bayar selawe mataku tok sing dipijeti kok. Ya dibawani sik sa langgame sak dangdute nek gen komplit. Ya karyane Mas Susilo Tengkleng. Lho ngeten. Sa niki kalih ndonga rumiyin amargi niku teng pundi-pundi niku kudu ndonga. Oh iya no, iya no. Bismillahirrahmanirrahim penting. Amin. Niki sakniki to? Saiki sesuk pidanggon, Nduk. Oh nggih. Iki ora ana hukum tak bacok lho bocah iki. Lho jono sampean sik tuwane. Aku ngerti suaramu ya. Sampean ki wis suwek lek nesu-nesu ki tambah suwek. Tuwek kok suwek. Lah iya aku mah muni tuwek. Kowe muni suwek ngono. Wah, aku pengine sampean sedo rungon. Ya wis aku wis tuwek suwek-suwen wis ngono. Saben dina mengamun. Wah, dan luar biasa suarane Wuto. Gugah sinden ya carane ngene iki. Oh iya. Sampeyan iki ngaget-ngageti wong urip lho. Bareng kageti dodone mlotrok bocah iki. Wah, perimungil kaget. Masane bocah cilik-cilik emang kaget to, Le? Kadung lek cah cilik-cilik lek ndelok aku nah. Taman kaget-kageti malah resi do ngowo. Wah, iki gumun. Kok iso mak celuk le kowe sabaramu lho nduk kowe. Kowe karo le piye? Iki sakono kelas pira jajal Mas sampean kelas pira? Lho. Oh, kelas 3 iki kelas pira iki? Kelas 2, kelas 1, PAUD, TK, SMP. Lah kok kowe iki lagi kelas 4 teh sombonge ra jamak. Aku kelas 5 ora kelas 4 aku. Oh, kelas 5 ta? Wah aku kelasaran. Nah? Ya weh tetep dah. Sakpira mah aku lali aku larase. Sakpira tau mau masuk. Sing wis jan di sini malah. Iki apa bojoku nu tak gecek. Kene kadung kepengin kono sik polah wae. Saya sing lanang jual mahal aja. Wong tresno ki aja meneh kok kepleset kejungkel dilakoni. Drama ora ngerti ketoprok. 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 Jan wis perawan tenan ya Mas Gareng. Aku kelingan ciliane Lucy yo ngene iki wis. Lucy sapa? Aja Lucy iki akeh lho. Apa? Lucy iki akeh lho. Lah Lucy iki apa ta?
Ya Lucy jenenge wong ta? Lucy apa mesti jenenge wong? Nang omah aku kene dekem kaya Lucy kok. Sapi ya. Arep urip ba. Ara. Roman rapaten. Roman kok amang-amang nyawa. Oh, Roman arep dijlungupke rono ki. Lah sampean ngene-ngene terus ya. Ya wong lanang ki ngono, wong lanang ki yen iki lho jadi aran wong lanang ki yen doyak malah ngono kuwi kaya setengah gila. Oh, setengah gila. Jadi sampean gila kambe aku ki jane wis macake jam 4 isu mau lho. Malah justru kesuwen medhok kowe. Ayo tutukno. Anu sik Mas Gareng. Apa? Niki wonten pengumuman sawetawis. Oh nggih. Atas nama Pak Guyuban Karang Sepuh Guyub Rukun. Nggih. Kepada seluruh penonton dimohon dengan hormat kesadarannya untuk memberikan sedikit rezekinya buat saudara kita Mbah. Apa iki Mbah Geno apa sapa iki? Nggih. Nggih. Dusun Sabah karena apa? Sabah. Sabah, iya Sabah. Sik, aja takon aku wong aku dhewe dudu wong kene kok. Iki tulisane Sabah lho. Oh iya, nek Subah ya ya wis monggo. Ya Sabah. Heeh. Subah nggih. Sabah. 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 Nggih, Sabah. Desa Sabah karena mengalami musibah kebakaran. Dengan rasa hormat kami ucapkan terima kasih. Oh, dadi iki keterangane iki yen cara sirkuler spontanitas mengko ana sing piyai kene mubeng ya golek dana membantu yang baru kena musibah kemarin tadi malam. Oh ngoten. Nah, kemarin bener, malam bener terjadi malam. Ya Mas Bima. Nggih. Nggih. Yang tu sak kiatipun, sak relanipun, sak ikhlasipun. Monggo. Ya. Ora mung para penonton yen perlu para kanca-kanca pengrawit yo raketang pira-pira diklumpukke co ya bantu sama-sama nurip padha-padha ditaing Gusti Allah. Wah ngono. Ya engko tak imbuane. Oh, nah cocok. Aku engko sing ngitung. Waduh. Tak kira lek melu ngimboi. Lah wis mbok imboi kok. Ngitung kok dicupuk. Ora aku. Apa yo dupenge kuwi si lan pun nimas dijaluki saka kan ana sing ngomong burung bayaran iki lha piye tak sili opo piye dok ning manak lho manak. Weh, 100 bali 110. Yo berbunga. Hati kurang bisa lali. Sese kene kono wis burung. Nih. Tak hitungnya Mas. Oke, tong nglumpuk pe urung kok diitung. Nek iki wadah ndas kok tuku wadah dhuwit. Ya wis ah. Kono urung kabeh to Le? Aku ya urunan aku. Gini-gini aku urunan aku yo an. Gampang wis mengko. Mengko angger aku tak urunan kacang aku. Urunan kacang. Kuwi wah. Kuwi lho kuwi bon lho Le. Waduh. Ayo, dompete kandel dhewe. Kandel wong sini KTP ganep 5 kok. Nyusuki ya. Nggih, niki buka celok nggih. Nggih. Saben dina. Saben dina mangga
panitia belakang panggung Pak Dalang kula saking panitia nyuwun gending Kertonyono medhot janji Kelinci Ucul ingkang bawa Pak Joko nggih ponane Pak Jasmanti yang ketiga pamer bojo menika maringi duit 100 mboten kangge kula. Iku sing pertama Kartonyono medhot banci. Medhot janji. Oh. Janji kok banci. Iki ana duwite 100 di di 14 ini nggak nanti mau nyawa disumbangke sisa ini ini wong jane gen ora ketok nyumbangi piroi gampang timau iya oh teknike gen ra ketok tau duitnya digegem lebok ke wadah ini kudurung nyam lho wes kira ketok nyumbangi piro lebok bosok lu yang ini lebok ke duit malah dikira nyopet. Aku kuwi nyopet ki hobi. Malah ngaku. Yo. Mangka Kang Mas katresnanku. Dangdut mas.